janjian ambek saya delok GP yo. Hey! Ya apa ya? Ya apa yang ngomong nang saya? Ngomong api-api delok aku wis. Iya Ki, Marquez menang. Iya Marquez menang. Rossi, Marquez. Loh, aku lebih ngedelok Rossi menang. Marquez, aku Rossi. Iya iki mulai iki kok gau. Nang dion sa, kayak tonton langsung mulai banu. Aku kan mek ngandani tok. Cewek dan sik. Mas, Sopo meneng kita. lapamnya Mas. Aku kate gawe wedang ngono wis. Yang pertama kasih air. Yang kedua digodok. Yang ketiga direp kembali. Oh iya rek, gelasnya rek tak kayak gini. Titik aja wis tak apa. Banyus. Kurang apa enggak ya? Terus siap-siap kah? Oh iya rek, lali rek teplek. Apa Mas sing karep? Hey! Balik ke kodane Iya iki wis pedane ae. Dua ya. Enak kita Mas. Fokus gak awakmu, kula tak gawe aku dhewe lho. Asin non lek seiki kan le. Ae lek ngene reaksine. Go. Hey! Delok es. Kon ya sing kayak uya lho. Ndak. Kok iso asin ya padahal gulanya sak sendok lho. Woi, kare. Kon sing kayak uya. Ya